Semua tarekat namanya perempuan. Ya ya ya. Yuyah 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 kan. Jadi kalau memang ada orang berkata, apa masih perlu tarekat? Saya tanya, apa perlu sholat? Sebab kalau tidak perlu tarekat, tidak perlu sholat dong. Sholat ada tarekatnya. Tarekat Siddiqiyah, pokok pangkal ajarannya sama dengan tarekat-tarekat yang lain. Pokok pangkal ajarannya satu zikir ismudat Allah, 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 zikir siri. Dua, pokok pangkal zikir la ilaha illallah. Hanya dua itu pokok pangkalnya. Tetapi metodenya berlainan, pengembangannya berlainan, namanya berlainan, sampai namanya itu lebih dari 100. Baghdasya, Umariyah, Utsmaniyah, Syadziliyah, semua ya ya ya. Disaring-saring oleh mursyid-mursyid tarekat yang ada di Indonesia, katanya yang soheh 44 tarekat, lainnya ndak soheh bagi penyaring-penyaring itu. Di antaranya 44 itu Siddiqiyah tidak ada, jadi tidak dianggap soheh karo pak-pak penyaring niku. Enake dhewe ae. Pengembangannya tarekat Siddiqiyah ini, jadi yang berlainan itu cara menanamnya. Oleh karena la ilaha illallah itu disebut kalimat thayyibah, dan kalimat thayyibah itu diumpamakan pohon, kalimatan thayyibatan kasajaratin thayyibah. Cara menanamnya lain cara, tapi yang ditanam sama. Mungkin tarekat Naqsyabandi cara menanamnya di jiwa manusia lain dengan caranya Siddiqiyah, lain. Jadi yang berlainan itu cuma cara dan pengembangannya. Adapun pengembangan tarekat Siddiqiyah ini, saya memakai metodenya Imam Ghazali dari Ihya Ulumuddin. Orang nanam itu kan harus tahu yang ditanam itu apa. Karena pohon-pohon itu ada yang perlu ditanam oleh manusia, tapi ada yang tidak perlu. Seperti alang-alang kan tidak perlu ditanam, subur sendiri. Kalau padi ya mesti membutuhkan manusia yang nanam. Bagaimana apa yang ditanam harus tahu, bagaimana cara menanamnya harus tahu, ditanam di mana harus tahu, bagaimana perawatannya kan harus tahu. Perawatan nanam itu dibayoni, bagaimana mengobati hamanya kan harus tahu. Itu ilmunya para khalifah. Jadi kalau nanti tanya-tanya itu bagaimana ini, tanya saja kepada Pak Khalifah itu. Mungkin kalau tidak bisa menjawab itu lupa. Wong pedomane wis dikekno kok ajakno. Kadang-kadang ini ku Tukang nanem dadak lupa tanemane awake dhewe kuru. Ha iki sing anu. Caranya itu metodenya diambil dari kitab Ihya Ulumuddin sehingga berkembang. Baca dalam surat Ibrahim, kalimatan thayyibatan kasajaratin thayyibatin asluha sabitun wa far'uha fis sama. Dan juga bagaimana tanaman dari Allah ini supaya subur ya dirabuk, sukete iki ya dijabuti kiwa tengen, diwatun. Banyak sukete iku. Bakhil iku suket, hasud suket, marai kuru la ilaha illallah iku. Medhit suket sing marai kuru. Itu harus nek lemu ya kudu dimes, dipupuk, mana. Nek ana penyakit ya diraken, kadang-kadang penyakit dari luar, kadang-kadang penyakit sing menjero. Kadang-kadang cakut menanam yuyu teko disupit nglendang. Kadang-kadang gak disupit yuyu tok njerone metu indra, teko atine dhewe metu indra. Itu cara-cara bukunya sudah saya berikan kepada bapak-bapak khalifah ini sampai 12 cara. 12 cara. Ini mungkin kadang-kadang ya, kadang-kadang saulan ana sing gak maca blas kok. Amen takokno bapak-bapak lho. Pak sing nomor 7 napa lho? Lali. Semua sudah saya berikan, metodenya begini, caranya begini, yang ditanam itu ini, banyu niku ngene. Sebab nek sing ditanam, tanam iku gak pentingno wae sing apik, sok gak butuh nanam tok. Jadi nanam itu yang dibutuhkan kan buahnya. Jadi pakai metode, pakai pendidikan. Itu pendidikan. Tapi masalah buku niku nggak usah sampean tuku, ora didol kok. Iku rahasia. Rahasianya para kolipo. 12 macem. Iku secara garis besar lah semacam niku. Jadi semuanya ini ada namanya kitab Mungkid. Namanya Mungkid Minal Dolal. Mungkid itu artinya kebebasan, dolal artinya kesesatan. Jadi bebas dari kesesatan. Makanya para khalifah saya anjurkan buat bangun. Saya anjurkan buat bangun Jami'atul Mudzakirin Yarju Rahmatallah ada di kota Mungkid. Di kota Mungkid tanggal 19 yang akan datang ini peletakan batu pertama. Itu pun juga namanya pendidikan, tidak bisa lepas dari pendidikan. Perkembangan Siddiqiyah sekarang sudah berkembang ini juga melalui metode, melalui pendidikan. Bagaimana kalau nanti kita dakwah dilokno wong, carane begini. Bagaimana kalau nanti ditonyo wong, caranya begini. Bagaimana kalau nanti dipelerok ibu-ibu, Caranya harus begini. Bagaimana kalau nanti dilaporkan ke pemerintah, caranya harus begini. Sudah semuanya sudah saya sampaikan. Tapi kadang-kadang lupa. Aku disindir empun metu laknate. Muga-muga wong ngono iku mangan wareg, nyandang wutuh. Seandainya Siddiqiyah ini model keras, mungkin buyar. Mungkin buyar. Modelnya waktu dulu itu model namanya politik gombloi. Jadi politik gombloh, pahpoh. Tanya sendiri kepada orang-orang yang baru saya bentuk, saya dirikan Kausaran Putri pertama. Saya panggil, saya bentuk perkumpulan Kausaran Putri di Musola Hidayatus Sholihat Angkring. Musola gedhek. Tiyang niku sing kula tekakaken niku ibu-ibu niku tiyang selawe, gak ana sing pendidikan tinggi, kabeh niku pahpoh. Kalau nanti saya datangkan ibu-ibu yang pendidikannya tinggi, wong pinter-pinter ngomong biasa sih niku nek berkembang. Tapi golek kula gelakan tiyang gombloh-gombloh, nyatane nggih berkembang sampai saniki. Sampai Kausaran Putri sakniki niku dadi kapal terbang. Dadi nang Sumatera numpak kapal terbang niku numpak Kausaran niku. Kausaran. Baru-baru niki ibu-ibu badhe teng Sumatera, Palembang, pamitan sore tenggen kula. Sore. Kabeh kula takon, napa mboten transit ta? Mboten langsung ta Juanda sampai Palembang. Jawaban, oh mboten. Ngotot sawangane. Boten, niku mangken transit teng Jakarta. Oh, ya wis, kula ngaten pun berangkat. Badhe mudhun Jakarta banjir gak sida, langsung ngoten lho. Bareng pun dugi kula takoni transit apa langsung, ngguyu langsung. Kandhane wong tuwek ngeyel. Ngoten niku, ibu-ibu niku kadang-kadang ngayale tasik mawon ngoten. Pengeyelan ibu-ibu niku seni kok. Seni. Pancen ngoten kok takoni mawon kudugine kok. Transit apa langsung ngguyu. Nek wis ngono iku piye? Dienakno kok dakno. Berarti budal pun kula kandha niaton numpak Kausaran, duduk numpak pesawat. Sampai tekan Medan, sampai tekan kok. Ya tenan niku. Maune niku boten langgar goprak. Niku nak peningkatan lah. Kula bentuk cabang-cabang sakmono kae. Maune niku kok ngrasakno pidato ngarepe wong akeh. Pidato ngarepe wong lima gemeter kok tanah. Sakniki lancar. Lancar. Nek kepengin pidato gampang, ilmu paling gampang pidato kok. Paling gampang. Pokoknya kendel loh. Pinter bener kendel niku kudu menunggal. Pinter tok gak kendel koplok. Takut assalamualaikum mudhun. Sijok sarunge goyor iku nggih. Dadi ya pinter ana gandeng kendel. Kendel tok gak pinter ngomong nopo. Pinter kendel tapi gak bener dititeni wong. Gak payu. Dadi niku modal kula nalika Lamongan niku ngoten riyen niku. Saya niku sampun kula mboten mulang, lajeng kula golekaken guru. Pak, jenengan mawon mosok kula terus. Kula padosaken guru nang Jogja, mboten purun. Terus pundi? Nggih Pak, sampean padosaken ke Jombang ngoten lho, Pak. Jombang niku mboten patek pinter-pinter tiange. Sing akeh teng Jombang niku parasi. Jogja niku lho nggone pendidikan. Nggih kersane ta mboten patek pinter, pokoke kula milih sing guru-guru keng Jombang kenapa? Kula seneng nek tabiakane niku lah. Lho kok guru kok tabiakan niku lah. Masih kurang-kurang pinter ngoten tapi kendel enten tabiakane niku oleh ngoten. Lah kok tabiakane jenengan niku napa? Ya niku wani tabiakan. Mboten kabeh wani tabiakan. Dadi kula padosaken nang Jogja, kula padosaken. Mergo enten niku pinter tapi gak kendel. Sing kendel niku kula sangka niku nggih nek sampean ibu-ibu belajar pidato mun ada ragu-ragu ngadeg mawon ampun lah. Teko dipidatoni ae ngono. Nek dilokno wong engko lak karuan nek wis wong gurung-gurung kok. Ki nek wis mari takut dilokno durung-durung kuwatir. Bunuh diri jenenge. Pak Nyoto niku yen Pak Nyoto sian niku kula kengken toh kon wani ngaji ta lho ngayun saklawase mboten nate. Terus kula mboten saged ngaos, aku gak takon kok iso ngaji apa ora, takok wani ta gak. Ngoten mawon. Nek gak wani kondo wantur lho ya ngono sih. Nek wis wani gampang kaya pengajian. Onde-onde gawe pengajian kenek kok asakno kok. Ibu-ibu onde-onde niki asale ngeten-ngeten ngono wis kenek to gampang. Langsung kesanten enten gulane ngoten wis kenek. Terus dadi onde-onde diemplok lagi ngoten ngono wis kenek to. Ngoten. Ya wis ngono akhire wani ngoten lah. Pertama ten ngayun. Baru wis ngrasakno pun wong gua abeni gua apleki terus. Gua apleki. Dadi kendel modal niku nggih modal. Jadi masalah pendidikan kalau langsung masalah maha penting, bukan masalah penting tapi maha penting banget. Bagaimanapun majunya negara sudah maju, tapi setelah itu mengabaikan pendidikan pasti akan ketinggalan. Itu pasti. Wahyu pertama diturunkan itu masalah pendidikan. Allama bil kolam, allamal insana malam yaklam. Masalah pendidikan. Oleh sebab itu masalah pendidikan ini alhamdulillah kita syukuri. DGB niki pun berkembang. Tetapi belum sempurna. Yang saya takuti kalau sudah sempurna. Kula takut kalau di KGB ini sudah sempurna. Terus kalau sempurna gak perlu golek kemajuan mana nggo sempurna. Tapi kalau belum sempurna mencari cara-cara berkembangnya. Kalau belum sempurna mesti ada kekurangannya. Di samping itu ada penonjolan. Di sini mboten enten pendidikan di AKB niku unggulan mboten enten kados sing diceritaken niku wau sinten derek Waluyan niku wau. Mboten enten unggulan niku, unggul kabeh. Yang dituju adalah unggul abdan syakuro. Abdan hamba syakuro yang syukur. Nek empun abdan syakuro empun dadi menduduki napa mawon mesti beres. Nek pun abdan syakuro dadi petani abdan syakuro, dadi pedagang abdan syakuro, dadi guru abdan syakuro, abdan syakuro. Tapi nek mboten abdan syakuro pun mesti napa niku kropos. Kropos. Pemane mempunyai kedudukan akeh dhuwit empun nyolong. Mergo gak syukur. Jadi kula titik beratakan tujuane abdan syakura karena menurut Al-Qur'an tujuan yang pokok abdan syakura. Kalau sudah abdan syakura akan menerima keridhaan ilahi Rabbi. Oleh sebab itu para ustadz ustazah jangan lupa yang dituju adalah pendidikan kita abdan syakura. Itu sudah unggulan, unggulan kabeh dalam syakura. Kintenipun sekap mawon mau idho hasanah mugi-mugi sampai menyingkat nang uswatun hasanah. Semoga perjalanan THGB ini terus sampai kepada tujuan abdan syakura. Mungkin didongaaken mudah-mudahan tidak ada kendala aneh niku. Mesti kendalanya ana, mesti niku enten. Mungkin kadang-kadang kendala disengaja atau gak. Wayahe bayaran anake dhek iku mentingno rokoke arep iku kendala. Niku termasuk niku kendala disengaja niku. Niku mboten kendala niku. Gawe kendala. Gawe kendala, kendala gak sengaja kok. Niku gawe kendala.